Ganjing langit kelap-kelap katon gincang ing aris resan mawi gandrung saparan kadul wukir nyomo yen mayu dadak tolak mudah-mudahan pangan itu Kanjeng yang ulun gawe judangan ingkang jerone sadedeg sapengawe arep kanggo nandur punarpaning Dewi Sri Krisnawati ing kajulung minangka dadi wiji brukut sewu nanging sedurunge papan iki ulun tanduri wiji bakal ulun jabel kanthi nyebut marang asmane Gusti kang murbing dumadi lan nyebut marang asmane Ki Semara Bumi ni Semara Bumi. Muga-muga kaki Semara Bumi nini Semara Bumi ngijabahi apa ingkang dadi sejanipun kaki lan sejane kabeh para among tani nggone bakal nandur wiji kasinggan Kanjeng Hyang Iswaken dalu kersanipun pembuka Kanjeng Hyang dadi pepeling kabeh para among tani pranata mangsa kita kudu ngerti marang dumadining pranata mangsa ingkang nama pranata mangsa kuwi mau neptune ora padha ana ingkang wektune 23 dina ana kang wektune nganti 30 dina 30 saben dhuwur nganti 40 pradina nanging yen to jeneng kita arep nandur apa wae kudu eling marang pranata mangsa iki mangsa kang kudune kanggo nandur apa iki mangsa kang kudune kanggo nandur apa wong tani kudu ngerti ingkang baku minangka dadi pepeling tumraping kabeh para tani yen to mangsa mangsane mangsa kesanga wong tani kang padha ngati-ati adat lupiyate yen to mangsa kesanga kuwi mau bledhege mangan parampan wong tani aja ketungkul padha enak kepenak nggone padha nyambut gawe ana sawah lan pategalane enggal padha kondur marang dalem sowan-sowan aja nganti ana kedaden sinambring gelap sinambring bledheg mergane wis kathah kedadian ingkang kasebut dening pon kaki kula nyenger ingkang mas kita ngati-ati prayitna ngati-ati nggon kita bakal padha lumadi ana ing tetane inggih Kanjeng Hyang yo karo niki jugangan wis dadi bakal ulun tandur wiji brukut sewu saka kahyangan entelono sajroning 40 dina 40 bengi iki bakal ana kedaden apa nggih sampun nandur wiji brukut sewu wonten bumi negari Tegang Kamulyan.
minangka dewa ingkang wis waskita ing paningal den sranani bumi kang tinangguran wiji diunu bengi kaping 7 sinambe kekidungan puja puji konjung wonten sane Gusti ing karya suci rikala semono mriku sing cariyos sampun dongkap panjenenganipun 40 dina 40 wengi panandhuring wiji katenggo dening Pangkukulun Bathara Kaneka Putra miyang para kawula among tampi wonten negari Pedang Kamulyan sineget dados kaelokaning jagat dajing depan apun-apun punarpanipun Dewi Sri Trisnawati jumedhul saking sajroning bumi mangewu tetukulan ujare cerita mripatipun Dewi Trisnawati tukul dadi pete lawan jengkol untune tukul dadi jagung payu darane tukul dadi para pendem para gemantung para kasipan pangkulitanipun tukul dadi pari cempo jeroanipun tukul dadi pari jero kawanitanipun tukul dadi pari ketan jrijine ngasta tukul dadi gedhang ros-rosaning samparan dadi tebu janggane dadi wit klapa mustakane dadi wit aren Kiteng nawang sasongko majajarana warung dadak tulak nuwun dawuh bali pangadika Kanjeng Hyang Morage Priksanana sawise wiji brukut sewu saka kahyangan ulun tandur nuwuhake mangewu tetukulan ana wit klapa ana wit aren pari sakanane pari jagung jewawut cantel telo rambat sayur mayur polo pendem polo gemantung polo kasimpar tebu lan sapanunggalane kabeh wis tukul ana ing laladan negara Medang Kamulyan mbok menawa iki dadi kersane kabeh para ampung tani disembadani kelawan kabeh para dewa mulane sing ati-ati yer sawise dumadi tetanduran iki padha dijaga bareng-bareng direksa bareng-bareng aja nganti gampang dirusak kelawan
pawongan ingkang ora seneng marang kanugrahan ingkang wis ditampa kelawan kabeh para kawula ana ing negara Medang Kamliyan. Awan bengine esuk lawan sore padha dijaga bareng-bareng wong tani lanang wadon gedhe cilik tuwa nom supaya padha greget nggone padha njaga marang tanduran iki. Inggih kasinggihan pukulun ngestuaken dawuh kae kaya boyotane ana apa kali. Sumerecut tanpa larapan jeneng kita sowan mring ngarsaning pun kaki ana wigati apa kedrawasan kukulun wonten sajawining rangkah negari Medang Kamliyan menika kinepung hubung jalma ingkang aneh tumrap kula. Elok ingkang kepiye? Blegeripun jalma menungso nanging pepaesipun menika dede pepaes menungso. Sedaya pepaes tikus Wadyabala saka Gunung Nganjuk iki kawulane kala gumarang bebayan iki. Nuwun dawuh paring pangandika sing kebak prayitna ati-ati. Iki Wadyabala saka Gunung Nganjuk kawulane Prabu Kala Gumarang. Yen ora luput iki arsun jarah rayah marang bondo donyaning Among Tani. Dipentukake dikandhani supaya padha bali marang negarane. Yen boya kena dikandhani rangket siji mbaka siji. Ning aja dipateni. Yen masih kena dikandhani den paringi pangapura. Ora kuwawa ulun ing ana mburi kita nggih mangke padhal pasinan.